Berasa sithik men tapi. Iya Indra, gari sakmene tok iki. Turna beras yo larang lho saiki. Aku nek diliwat iso dadi sepiro? Iki paling ya mung saentong. Tak ganjel. Apa? Mane mandek dik beras larang lho. Iki lho sego wadang, mosok memok maem. Ganjel. Lah piye to kok malah mbok dolanan? Ora rusak lho, Pak. Perkarane iki ora masalah rusake. Iki wis tak leboni sampo kok. Oh, sampean iki arep kramas ning kene. Sore nganggo kuwi. Piye to bocah iki? Pengembang? Iya, Is. Obat pengembang roti ngono kae lho, Is. Wah, ya rengek no, Lek. Nek pengen golek pengembang roti ya, ning toko roti kono, ora ning kene. Ntar aku kowe duwe kok. Ameh gawe roti to, Lek? Ora arep ngliwet. Liwat. Iki lho. Beras kuwi sithik. Dadi tak kei pengembange ya sir kuwi gen rada akeh no lho. Lah, gek teorine sapa neh kuwi? Lho. Teori pengetahuan umum no. Pengetahuan umum apa pengetahuan ora umum? Umum no. Kowe iki ya ora umum. Wong tukang rosok kok nyegat. Kale anu, Pak. Wong niku tukang rosoke kula celuki. Nang malah mlayu. Terus kula ya malah mlayu sok banter to. Kula niku nyuwun tulung. Nek tukang rosoke pun lewat mang tahan riyen. Ampun entuk lunga. Lah apa barangmu ki enek sing kegawa to, Le? Le. Iki wong wis tekan kene. Pak, kula gadah ember bekas nek kersa mang beto. Mas no. Ini ember bekase. Oh, alah darso to. Nah, bot-bote golek sego samplokan iki lho, Mas. Burung ancate sepi nggih. Golek rasa. Sing arep tak kramasi kuwi manuke iki lho, Le. Tumone ben ilang, ora kok Pak Bugang. Manuke ya duwe tumo to, Pak? Ya iya no. Ja meneh kok manuk wong sing uripe resikan. Kuwi we tumonen kok ja meneh manuk. Wong kan duwe rambut. Nek tumonen kan ya wajar to, Pak? Ya bener, manuk kuwi ora duwe rambut. Ning kan duwe bulu. Semua yang berambut dan berbulu mesti wis tau tumonen. Lah sulak kae tau tumonen ora, Pak? Duh, apa ndi iki? Nek wong koclok. Rumusane kan jelas. Bahan roti kan sithik. Ya toh? Dikei obat pengembang kan dadine gede. Begitupun ini. Kuwi lak dinggo gawe roti to, Lek. Kuwi iki rumusanmu ya ora-oran tok. Aura-auran piye toh? Wong jenenge obat pengembang. Kuwi iki fungsine dienggo ngembangke. Sik. No, iki. Saiki jajal kayak ono obat pengembang. Iso dadi 100.000 apa ora? Nah, iki beda jalur toh.
Lah, beras karo adonan roti, ku ya beda jalur, Lek. Ya ora no. Kan padha-padha bahan panganan. Roti kuwi bahan dasare saka glepung ya, Lek, dudu beras. Lah glepungnya kan bahan dasarnya kan saka beras. Ini donat mlaku. Duluan iki, Mas. Boleh Mas Nabi. Ampun lu ngosek. Tak golek ke rosokan ketoke ning jero jokeh. Ki Mas. Keran-keran bekas nopo kertas. Nopo panci-panci bolong. Kula nggih gelem ya Mas. Sekedap nggih. Iki Mas. Loh, Lek. Tak celuk malah melayu lho. Oh, lawang nyeluki muwe, Pak. Pak. Bayu. Wah, iki sing tak oyak-oyak iki. Iki dudu gunamu lho, Dot. Jika ini menajeng diring, Bu. Mimi tempun luwe. Dek, gue ngerti buku. Saya ngesor meja mau toh? Tak buat nih sampah ke? Tak pikir akangku. Wah, gue ini piye tau gue. Gue masa depannya memet lho, kok malah diguak ning sampah. Tirane lo, Dek. Piye, Pak? Sulak kae tau tumonen ora? Ya ora ono to, Le. Jare sing duwe rambut apa wulu tau tumonen. Maksude kuwi makhluk hidup ya, Le. Ayen sulake ra benda mati, ya ora tau tumonen. Oh, dadi nek benda mati ora tumonen. Ya jelas no. Lah nek buku benda mati apa hidup, Pak? Lah ngono kok dadak mbok takokke to, Le. Ya gendah benda mati. Lah kok tumonen? Ya ora mungkin to benda mati kok tumonen. Bahasa Indonesiane tumo apa? Kutu. Nah, kutu buku. Berarti kan bukunya tumonen. Terus ngopo dadak tak ladeni bocah iki mau. Kutu air ya enek, kutu beras ya enek. Ora mung makhluk hidup tok sing tumonen. Wah, sembuh pra-pra. Roti manuk gen ra tumonen. Glepung kuwi ana sing saka beras, gandum, jagung, telo, dan lain-lain. Dadi ora saka beras tok, Lek. Pertanyaan ki ora masalah kuwi. Pertanyaan kuwi obat pengembang. Nah, obat pengembang kuwi isone dienggo adonan roti tok, Lek. Ora nggo beras ngono kuwi. Aku tak takon. Roti saka apa? Glepung. Glepung saka apa? Ya beras, jagung, gandum, telo, dan lain-lain kuwi mau. Nah, berarti obat pengembang ini dienggo ngebras kan ya iso. Padha-padha bahan pangane. Wah, ya ora mudeng, Lek. Jane masalahmu apa to, Lek? Masalah kuwi sepele isane. Kan beras ki mung sakmene tok. Ya toh. Lah tak pangannya ya ora wareg. Mulane aku golek obat pengembang. Genku tak pangan dadi akeh, ngono lho. Sing wae, Lek. Timbang ade mumat mikir obat pengembang, pakai beras wae. Ya, Lah, nek ngene iki sing berkembangnya pikiranmu, Is. Aturan ya, Is. Aku ora ngarani sampean sebut bukuku, Lek. Tapi aku ki kepengin buku kuwi. Bange mbok dolosokan den tak peke wae, tak wacane. Wah, yo piye no, Dot. Aku gila rosokan iki nyambut gawe lho, Dot. Aneh, mbok jaluk cuma-cuma yo. Allah. Wis kene balik. Tak ijoli rosokan liya. Lah rosane apa?
Aku tak golek kesek dong. Mbok wis to Mas, rasa bay. Wong kelangan buku tok lho, ora kelangan ATM. Kok lebih piye to? Iki buku sing nyilih Kang Bandi lho. Lah ilang yo pekewo aku. Alah, sampean iki lho ngopo sosokan maca buku. Maca WA males kok. Anane aku milih buku mergo demi kepentingane anak yang kita. Memet iki lho. Ora mergo kepentinganku dhewe. Kepentingane Memet piye to? Ya bocah semen iki kudu sering-sering diwacake dongeng to. Kuwi cara-carane dirangsang pikirane ben dadi bocah sing imajinatif. Kok sampean ngerti ngono kuwi barang to, Mas? Lho, piye to kowe iki? Bojomu nek ing bangsa ngene iki ya paham. Kowe ae sing ora paham. Golekane ning sertalak kono lho. Mbok menawa lek nguncalke mengeblabasen. Wah, ada hampir bekas jono apa ya? Golek talak ya, Mas. Sepra, aku mumet lek jol buku lho. Sing mbok ilang kaya bukune sapa to, Mas? Orang hilang kok. Pra, ini Pak Bugang anak rosokan ra? Eneke rasokan menungso. Wes, tebok resik. Kurungan wis resik. Kamu berjemur dulu ya. Bapak tak mandi sik ben ora tumonen kaya kowe. Maksud kuwi ember bekas apa sih bekas ngono lho, Pra. Oh, enek, Mas. Terus ndang cekon sik. Wah, iki wae. Wes. Ya. Loh. Lah. Tebokku ning endi ki mau? Aduh. Lah kok malah teboke renek iki piye iki? Elek. Lemra. Mbok kilo ke larang iki lho timbang bukune. Ya, ya. Masuk. Masuk iki. Nah, Wah, buku bolonge Mbah Ratu dijaluk. bukane ora etuk ya, Tet. Aku ki njaluk ijol. Mas No. Duwe botol-botol bekas awet dibuang nggih. Nggih, Mas. Sun Mas No nggih. Semangat ya Mas ya. Iya. Terus. Leh, kene di kene. Kowe nglaraso ning kene karo maca buku ra apa-apa. Pak No tak delik pasar sik. Tak persiapan sik ya. Oke, siap. Wah, bolong ini lho, terus piye lho? Wah, tulisannya pedot-pedot. Piye iki ceritane? Sulaiman tak jalan daki. Enek ngendi ya? Apa, Mas? Loro buku ra le. Nah, ning tasku akeh. Mas, takon. Gramedia akeh banget. Weh, lah kae no buku ngono ta? Iki. Wah, lah kok bolong kabeh ngene iki piye to iki? Tangi. Dot. Tangi, Dot. Wah. Wah, kalau mbok buka, dadi ra iso ketiban sampur to. Iki kok mbok bolongi ngene iki piye to? Sing bolonge lek Darso. Kemana di?
Lah nutup kayak bisa dari sok ketemu dari Nawang Wulan. Wow, lah iki apa? Wah, kowe iki piye to, So? Kowe iki nek golek rasa iki ya kena-kena wae. Nek ya aja ngawur, barange wong mbok angkut ngene iki. Iki kisah kanggo ya, So. Aku sing kei jolodo tok lek. Lah wong iki nggonku lho. Ora urusan. Wong iki aku ki sing kei jolodo tok. Ora urusan piye to kuwi jol buku iki nggonku. Iki sih kanggo ya, So. Aku ki ora mudeng ya lek ya. Aku ki sing jelas barteran. Aku ora nyolong. Barteran piye to? Iki ki nggon aku. Sik. Wih, takono jolodo dhewe kuwi ora percaya takono. Dot, karepmu piye to? Iki nggonku kok mbok keke Darso lho. Aku dikaki Supra. Oh, kuwi Piye to ki? Teko Supra bareng ki ngopo lho. Malah murah kaya entut. Aisyah, iki nggon aku. Otakku kudu sisane iki nggon aku yo. Ora aku ki jol barang. Otakku kudu sisane kandhani. Iki nggon aku yo. Tak kira ora kanggo ditakkekne Mas Jolotot no. Kok ora kanggo piye to, Pra? Tebok iki dienggo kurungan manuk kae. Ya isih kanggo. Nek cek kanggo ya disimpen, ora diselehke sak nggon-nggon. So, ini jane karmu piye to? Iki buku kok iso mbok bolongi kabeh iki piye to kowe iki? Oh, tak kira ya ora kanggo. Kok tak kira ora kanggo iki buku penting iki. Oh, penting kok dokone ning tempat sampah. Oh, kan ya dudu salahku nek tak jipuk. Tangi. Ayo, Tangi. Wis sore iki le. Kok ampun seneng kah wong sing lagi mimpi to, Pak. Malah aku sing salah to iki. Daripada membangunkan orang yang sedang mimpi, lebih baik membuat orang yang bangun menjadi punya mimpi. Lah mimpi apa to, Le? Mimpi ketekan Dewi Nawang Wulan. Dewi Nawang Wulan. Dewi Nawang Wulan teko ten kampung Riwil iki. Beto beras sakler. Sing saged tinggi makani wong sak kampung Riwil. Mbok yo teko tenan ya. Nawang Wulan. Kahanan lagi larang pangan kaya ngene iki. Wong cilik ben ora susah.